Bikin arem-arem untuk sarapan. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Entah apa yang ada di dalam pikiranku, tiba-tiba pengen sarapan nih nganggo arem-arem. Oke baik, mari kita bikin arem-aremnya. Pertama nih, rendam beras sebanyak 2,5 gelas. Lanjut, beras yang wis direndam, disisih nih, dicuek nih dhisik. Terus aku arep nggawe isiane arem-arem. Dadi rencanane isiane arem-arem kuwi arep tak isi ikan sing dibalado. Dadi sadurunge ikane tak goreng dhisik ya dulur. Nah, setelah ikane digoreng, lanjut ke perbumbuan, dicoper wae men gelis. Terus ikane mau gek disuwir-suwir, dihaluskan. Nek wis ngono, gek dinyalakne kompore, ditumis bumbune, ora lali ditambahi seasoning, gek dilebokne ikane. Kirane rasane ya wis enak, langsung wae kompore gek dipateni. Lanjut, beras sing wis direndam mau gek dicuci bersih, terus disokne ning nggon panci, ditambahi santen, tambahi aromatik, ditambahi garam penyedap. Langsung wae gek diaron ben aire iki nganti menyusut. Lah nek wis menyusut, langsung dipateni kompore, gek ditutup, gek ditinggal. Mempersiapkan godhong-godhonge dienggo buntel arem-arem mengko ya dulur. Ora ketinggalan dielap-elap ben bener-bener resik godhonge. Lah kira-kira godhong semene mbane sing wis tak siapne iki kira-kira cukup apa ora ya dulur. Lanjut, aronane mau wis tak pindah ning baskom, terus aku njimuk mundu, tak lebokne ning plastik, arep tak nggo apa jenenge nguleki si aronan iki. Ya jane iki ki gur opsional wae ya dulur, ora dikoyokne ngene iki jane ya ora apa-apa. Tapi aku pengene teksture iki sing bener-bener pulen kae, makane iki tak tutu dhisik utawa tak ulek dhisik. Lah nek wis sesuai karo sing tak karepke, langsung wae gek diungkusi. Dibungkusi ngasih rampung ya dulur, ora ketinggalan sing rasane ora pedes kae mau dienggo anakku didhewekne. Aja ngasih kecampur karo sing isiane pedas. Nek ngasih kecampur, mengko aku ya bingung dhewe mbedakne endi sing ora pedas, endi sing pedas. Mergane kan ya anakku ki ora doyan to nek karo sing pedas-pedas ngono kuwi. Kan nek dibuntel koyo ngene iki cantik to, apa meneh iki mau godhong iki wis tak apa jenenge dilum ngono kae lho dulur, ditumpangke ning pawon dhisik. Dadi kan wis ora keras, dienggo buntel ngene iki ya penak, dadi hasile ya apik banget. Iki ben tambah cantik, iki tak potongi, tak rapekne. Lah terus sing ora tak potongi kuwi sing isiane ora pedas ya dulur, dadi dienggo bedakne ngono lho. Nek wis ngono, dandange ya wis panas, langsung wae gek ditumpangne, dilebokne arem-areme, gek ditutup, ditunggu ngasih mateng. Bukan sulap, bukan sihir, arem-areme wis mateng, langsung wae gek dientas, men gek adem, gek ayu dienggo sarapan ya dulur. Nah kan bareng tak buka hasilnya pulen banget ya dulur. Rasane ya enak pol.